Allahumma sholli ala Muhammad. Sehat Pak nggih? Alhamdulillah. Sehat badannya apa sehat rezekine? Alhamdulillah. Terkadang sehat awake rezekine urung sehat. Sehat awake, sehat rezekine, kadang keluargane ora sehat, urung sehat. Jadi manusia ini kata Pak nggih, termasuk niku kanugrahane Gusti Allah. Yang putih Pak ngaosin niku. Yang putih Pak Spir. Ya, terus kayak ngaji kita fikah yang jagat ngasih ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dibahas masalah kenikmatan Gusti Allah. Nah, masalah kenikmatan. Bismillahirrahmanirrahim. Nikmatane utawi kenikmatan loro. Enten dua kenikmatan. Makharaja iku ora metu maujudun apa perkara kang wujud angguma saking kenikmatan. Wala budaliku lima kaun manin. Lamun ora kena ora marang saben-saben perkara kang wujud. Min huwa saking karepe kanikmatan. Nikmat al-ijadi kang wujud nikmat mau wa nikmatul imdadi lan paring akan bantuan utawa kelanjutan. Jadi nuwun sewu Pak niki bab kaping 107 niku nerangake kenikmatane Gusti Allah terkadang menungso ora sadar. Gusti Allah paring dua kenikmatan ning terkadang menungso ora sadar, ora rumangsa duwe kenikmatan kuwi. Sing pertama nikmat napa? Maujudun, nikmat wujud, nikmat hidup, nikmat nyoto jenengan disabda karo Gusti Allah diwujudke wujud urip ning alam donya niki termasuk kenikmatane Gusti Allah supados jenengan berarti diakui Gusti Allah dadi hambane Gusti Allah kanggo sujud marang Gusti Allah. Jadi jenengan wujud urip niki termasuk kenikmatane Gusti Allah. Sing nomor loro wa nikmatul imdadi. Kenikmatan sing kelanjutan, kenikmatan bantuane Gusti Allah supados jenengan saged urip. Menungso niku dilairne wujud ning donya ngeten iki. Wujud Pak nggih. Bayi lahir niku wujud nggih. Wujud ning ora diwujudno tok Gusti Allah paring kenikmatan supaya bayi iku surep piye dikai irung iso ambekan, iso nafas. Terkadang manusia mboten sadar nek nafas niku termasuk nikmate Gusti Allah. Niku terkadang manusia lari. Ditambah malih netra mripat mata niki kenikmatane Gusti Allah. Diswujudno wujud iso mirsani, iso nguwasi, terkadang manusia ora sadar. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau baleni malih terkadang menungso niku luput, menungso niku lali. Nek Gusti Allah paring kenikmatan. Siji nikmat wujud, nikmat urip. Nek benar diwujud urip nek Gusti Allah supaya sujud. Berarti jenengan dirahmati Gusti Allah, jenengan disayang karo pangeran diwujudke. Ora terima diwujudke, diparing kaimdad, diparingi bantuan dikelanjutkane supaya urip netrone dinormalke, irunge dinormalke, tangan dina sedaya normal. Berarti kesehatan niku termasuk wujud kenikmatane Gusti. Niku contoh kecil terkadang menungso lali. Nggih Pak nggih. Ndah niya Pak. Ambekan niku nafas niku kon tuku karo Gusti Allah pripun Pak?
saged mbayar mboten. Mboten saged. Ning menungso kadang lali. Malih netro, nuwun sewu Pak nggih. Netro jenengan mripat paningal jenengan normal Pak nggih. Dah niyo sak jam kok mbayar Gusti Allah sanggup mboten. Nah nggih, saged mesan tiyang ayu Pak Kamson. Dah niyo kon bayar Gusti Allah napa piye? Apa kon merem ae? Lah niku terkadang luput, terkadang menungso niku lali. Laline pripun? Awak sehat, netro, nafas, tangan, sikil sehat sedaya, ning terkadang lali ibadah karo Gusti Allah. Dan niku lho lupute kadang. Nek kesehatan niku anugerah Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lo lanjut ke malih. Yang ndak Pak nggih? Dua kenikmatan Gusti Allah. Lo lanjut ke malih. An'ama alaika. An'ama paring kenikmatan sapa Gusti Allah alaika ing atase sira. Ayul insani eling-eling para manungsa kan ngembut-ngembut ngeling-eling. Au labil jadi ing dalem kang nikmatan sing maujud mau bahasa niyatin lan ing dalem kapindho bitawajil amdidati kelawan bantuan kalur kelanjutannya nikmati Gusti Allah. Nek ngaten niki Pak, bab sing terlanjutan iki kon ngeling-eling kon ngemut-ngemut akeh eling karo Gusti Allah. Jenengan sakniki sehat Pak nggih. Alhamdulillah sehat. Berarti kon eling-eling nek awakku sehat tak gawe ibadah ning Gusti Allah. Wong niku nek nalika eling niku nalika seneng napa susah, Pak? Susah. Berarti jenengan susah sakniki, Pak. Terus eling. Gimana, Pak? Rata-rata menungso niku emut Gusti Allah niku nalika susah nalika banyak masalah. Nggih napa nggih? Tapi nalika dicoba seneng wis diwujudke diwai bantuan kesenangan menungso mesti rata-rata lali. Sakniki urung duwe duit susah. Maksud sesuk duwe duit 1M lali. Gak situ, guys istighosah. Lah niki supaya kan ngemut-ngemut kan ngiling-ngiling. Wis dikeke wujud, diwe kasempurnan, diwe sehat saras sampai kelanjutan supaya jenengan iso urip ning donya iki dicukupi karo Gusti Allah. Sejatosipun ngoten, Pak. Mboten mungkin Gusti Allah maring urip jenengan mboten dikeki kelengkapane mboten. Angger manungsane gelem cenek, nek pun sehat gelem ceker, gelem ndonga mesti dicukupi karo Gusti Allah. Terkadang menungso lali, Pak. Sing diarani gedhe niku kebutuhane napa angen-angene? Angen-angen Pak nggih. Kedangan apa Sugih? Oke. Lek nuruti angen-angen kadang menungso awake kesel protes badane mboten kuat. Raga nggih butuh istirahat. Mripat nyantuk ya diturukke. Weteng luwe nggih keidaharan. Kadang menungso lali. Padahal dawuh Gusti Allah, la ing syakartum la azidannakum. Nek gelem syukur mesti dicukupi. Raga nggih butuh istirahat. Mripat nyantuk ya diturukke. Weteng luwe nggih keidaharan. Kadang menungso lali. Padahal dawuh Gusti Allah, la ing syakartum la azidannakum. Nek gelem syukur mesti dicukupi karo Gusti Allah. Nek kebutuhan tok mesti dicukup karo pangeran. Sing gejing dhuwur iku angen-angene gaya hidupe. Berarti ngeker nafsune. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing niki berarti nerangke ken ngembut-ngembut, ken ngeling-eling. Nek Gusti Allah nek dua kenikmatan iki kadang lali, dilalekno karo manungsa. Siji nikmat wujud dikek urip karo Gusti Allah niku nikmatan.
kayak urip berarti Gusti Allah Rahman, Gusti Allah sasiten panjenengan. Ora cukup Gusti Allah dicukupi, imdade dicukupi saja kebutuhan sepanjang iso urip, supaya iso ibadah Gusti Allah dipun cukup dicukupi ini sebenarnya. Supaya gak lali. Terkadang nek dicukupi menungso mesti lali nek dicukupi. Nek orang cukup iki lho. Kemutan eling. Nek dikek cukup kadang terus lah. Besok apa yang cukup, Pak? Undang lali. Ayo lali. Lah niku lho, Pak. Kadang lali. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi garis besarnya napa? Kengken ngemut, kengken ngiling-ngiling nak kanugrahane Gusti Allah niku disyukuri, bentuk syukur pripun kanggo ibadah marang Gusti Allah. Lah niku tujuan Pak taman niku. Mama ora tulcingna wal insa illa liya'budun illa kecepo ya'budun nyembah marang Gusti Allah. Ojo pisan-pisan nglalekno salat. Inti ibadah niku salat sujud berarti penghambaan Gusti Allah. Nek manungsa iki butuh Gusti Allah. Sok-sok wis diciptai sana. Saged paham tak niki Pak nggih? Intine pripun? Akeh syukure. Nikmate Gusti Allah niku luas. Terkadang manungsa lali ora iso ngitung, kon ngitung mboten saged ngitung. Ning kadang manungsa mengabaikan nglalekke. Akhirnya manusia diloro, jadi susah sedih. Mereka kok kakek angan-angan iki mau. Bukti kok ibadah tok jane, ya kok kangen-angane kathah roh donya niki apik malih ala lali. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut sedikit malih Pak. Ngantuk dereng Pak? Radi ngantuk iki. Terhawani bengi kok. Nggih. Dimpet Pak nggih iki bentuk syukur marang pangeran. Setelah mandira pisan mripate rada tahan dipaksa atau sujud marang pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Makotuka utawi fakir sira lake maring sira daniyatan iku bangsa zat sejatose menungso niku fakir sejatine manungsa niku miskin wardul asbabu iku utawi tumekane pira-pira sebab mudkiratun laka mudkiratun iku ngelingake laka maring sira hafi samar-samar apa kanikmatane mau nalika ing atas sira minha sebab dadi fakir utawa miskin wal faqatu utawa itu fakir kemisalan lahum sing gawene Gusti Allah mau daniyatun kang bangsa zat la tarfa'uha iku ora bisa ngilangi sapa ana ridho utawi perkara kang anyar teko Allahumma sholli ala Muhammad niki mbuktekno nduduhke sejatine menungso niku miskin rumangsa menungso niku duwe perasaan miskin melarate napa nafas iki pemberiane Gusti Allah diwai Gusti Allah menungso niku duwe perasaan miskin melarate napa nafas iki pemberiane Gusti Allah diwai Gusti Allah kanca indom mripat normal iso mirsani niku dhewe pemberiane Gusti Allah ora iso dhewe tangan gerak siak niki nggih gaweane Gusti Allah bedino ceker oleh rezeki oleh duit niku sing ngowahi Gusti Allah. Lho berarti menungso saged napa Pak? Menungso ora iso apa. Saged dipahami Pak. Sedaya niki pemberiane Gusti Allah. Terus sing disombongke apa? Sugih pemberiane Gusti Allah.
derajat pangkat oh iya pemberiane Gusti Allah. Nek dikek pemberian derajat pangkat dhuwur dicukupi supaya ibadah kalau kok malah lali. Terus disombongke. Sehat niki pemberiane Gusti Allah, nek dicoba lara lagi rumangsa krasa eling pangeran. Menungso niku berarti melarat apa sugih asline, Pak? Melarat kabeh pemberiane Gusti Allah. Ngono kok ya enten manungsa sing sombong takabur, Pak. Saged dipahami, Pak. Rumangsa saiki dadi menungso sing fakir, sing larat, sing kabeh butuh Gusti Allah. Nek jenengan rumangsa melirik miskin ngati butuh Gusti Allah, berarti eling terus ning Gusti. Aku butuh, aku hamba Gusti, hambane pangeran. Aku ora iso apa-apa, aku tak tekun ibadah mergo aku butuh Gusti Allah. Lah niki lho panduduke nek manungsa niku fakir miskin. Bayi lahir iku ora duwe duwe napa-napa nggih. Enten bayi lahir langsung ngesek duit gebokan, Pak. Lah nggih. Niku nduduhne bayi lahir diwujudne ning karep pangeran ora duwe daya apa-apa. Lemah. Ora iso apa-apa. Nafase diijini Gusti Allah iso nafas sing sehat. Tangan digerakno ya izine pangeran. Basa wis jaya mulya dicukupi sembarang kare deh kok lali. Gak rumangsa nek menungso niku melarat. Niku zat asli, Pak. Dudune nek menungso niku fakir miskin ora iso. Dadi aja pisan-pisan duwe rasa sombong gumedhe ning jero ati. Nek Gusti Allah njukuk menungso ora iso apa? Bondone akeh begitu kobongan entek. Bondone akeh, derajate dhuwur, basa omahe di napa sing anggota DPR wingi. Dijarah lah. Bondone akeh basa dijarah ya entek. Niku contoh kecil ngoten mawon. Terus disombongke apa? Ngoten apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Nek wong di rumangsa fakir miskin aku ora iso apa-apa, muga-muga eling karo pangeran. Saniki eling pangeran mboten, Pak. Berarti kula jenengan miskin nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Aku miskin mergo aku butuh karo Gusti Allah sing apik ngoten, Pak. Muga-muga kula jenengan direksa dijaga manah jenengan ati jenengan, muga-muga ditebene saka penyakit ati. Apa penyakit ati niku ujub, subah, riya, sombong, takabur sak pinunggalane. Muga-muga jenengan selamat akhirat. Allahumma amin. Nalika miskin ya eling pangeran, nalika diuji bondo akeh tetep eling pangeran. Rumangsa miskin, aku diwujudke, dicukupi sembarang kalir, aku rumangsa miskin, aku ora iso apa-apa, kabeh diijin dikersakne karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Nah, pertanyaan Pak yang mriki. Ya, berarti dalu niki ngajine napa? Kabeh kenikmatan iku sing maringi Gusti Allah, menungso ora iso apa-apa. Menungso niku fakir, menungso niku miskin ora iso apa. Kabeh dikersakno karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana pertanyaan, Pak? Cekap nggih? Nggih. Alhamdulillah. Ngaose sekedhik-sekedhik muga-muga menan guna manfaat terus berkah sehingga jalaran jenengan kula jenengan bejo akhir Allahumma amin. Yang terakhir pilihan tetap sapa kula menuju manapun kula manah bisa mutra pangarsami. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.